duwe wujud ora, duwe nyawa berarti kabeh niki ora duwe badan. Makane sifate cahya, sifate cahya baleni neh sing diarani cahya niku urip, sing diarani urip iku Allah. Kenyataane kula jenengan biyen ora duwe urip, bener? Bener mboten nih? Ngaku napa ngakoni? Duwe wujud ora, duwe nyawa berarti kabeh niki ora duwe badan ya ora duwe, nyawa ya ora duwe, nggih, wujud ya ora. Makane pas niki kabeh biyen tanpa badan, tanpa aku napa ngakoni? Hah? Ngakoni ora duwe badan, ora duwe nyawa, ora. Makane niki metune lho, niki lho. Nggih. Saka nure Adam, bumi geni banyu angin, awale saka nure Allah, zat sifat asma af'al, dadi nure menungsa mani mali wadi manikem, dadi nure setan nafsu papat alwamah amarah sufiyah mutmainnah. Nggih, dadi nur nyawa papat jasmani robbani rohmani idhofi. Wis sering kecerita 24 diaduk dadi siji, dadi iki kulit, daging, balung, sumsum, otot, ati, jeroan sekondi. Nek pengen kelingan bukaan bukumu 24 perkara. Daging asal saka apa? Bapak atau ibu? Kuwi makhluk napa kholik? Makhluk. Didadekke niku. Balung, kulit, daging, balung, sumsum, otot, ati lan jeroan iku makhluk. Sing dadekne kholik. Mane kula ngapunten, karena mudeng niki ora kaget bahwa di pondok al khaliq wal makhluk wallahi ora kaget. Yo sing gawe Allah to. Napa jenengan? Lho jenengan ki ora ana. Tenan. Basan brojol ceker ewek-ewek. Diarani Allah ya ora pantes to. Terus ditutupi. Sing dongol cenger ewek-ewek niku diganti jeneng. Biyene saka iki kitab Makdur ngandakna Allah niku rasane menungsa ing dalem kawitane kawitan, menungsa rasane Allah ing dalem pungkasane. Lah nek awale iki Allah, mosok akhire menungsa. Udah jare sing duwe sifat awal akhir Allah. Lah nek awal Allah mosok akhir menungsa. Nek awal Allah akhir ya Allah. Akhir Allah awal ya. Baleni. Lamun niki badan ning ati, ati ning iman, iman ning nyawa, nyawa ning cahaya, cahaya ning urip, urip ning Allah, Allah ning zat, zat ning rasa. Niki berarti saka jaba manjing jero. Tapi lamun sing mengisor, sing rasa tekan badan, niku berarti batin takon. Iki biyen dohir apa batin? Oke. Sing paling dongol iki batin. Batin iku biyen. Kerangan. Neng di biyen ayo neng di pikir. Sadurunge ana neng di. Bu. Mangane pas. Laniku martabate dia aja eling. Lah eling apa ora ana apa-apa. Sampeyan eling awal ana wingi sore kuwi to.
Padha karo kula. Simbole wis jajal nek gunane pikir. Umure swidak, berarti 70 tahun biyen anak apa mboten? Dereng. Dereng napa ana? Ora ana. Dereng ana. Dudu ora ana. Ana. Neng ndi? Neng ilmune Gusti. Dadi nek jan pengen memahami Allah kudu gunani. Tanpa iki ora paham ana Allah. Jajal sampean ra urip ngono pilar nyebut Allah. Tenan, iki lamun tanpa ketempelan zate Allah ora bakal wujud. Wong sing diwujud ki Allah. Tapi aja ngaku. Ngako